Gajel mesti ning gon apa jenenge kowe mau ning isor apa ning dhuwur? Ngisor, ganjele mesti ngisor. Ditindangak mendhuwur. Lek kudune ning dhuwur, dadine dhek menisor. Oh, wesine ndhuwur. Lah engko anu, ndangak mengisor. Nunduk. Nek gonku mengku ndangak, nek gonmu aku medun. Oh, iki medun. Gajil juga wes. Semoga kedangaan kowe dan ilang anu nih. Copot gajilnya copot. Wes tak kene dhuwur ganjele. Dhuwur ta ganjele? Dicepuk lek. Ganjele ra kene dhuwure. Dicopot. Bidik kau napot. Wes ki. Berarti posisi lurus. Ganjele ra templekke berarti. Halo. Muhammad. Ganjele ra templekke ra? Siap. Tek.
Kabelnya wis tak pasang. Ganjele gua ra ganjele. Oke, wes. Wes ke posisi kurang piye? Tas kene se. Kurang berapa? Sampean moro anu ra? Menoro-moro. Menara putih kan? Menara putih. Nggih. Ana menara masjid kuwi kan. Menara putih. Dhuwur ta menara putih. Ya menara putih. Apa masjid? Mustaka masjid. Lah kuwi cerno kuwi jan. Anu, kubah kuning. Kubah emas. Anu. Oh, kubah hijau. Kubah hijau. Berarti ngidul. Baju kan dure ana mustakane kuwi, incer ki mustakane. Piye? Kurang piye? Cek.
cek ya masuk. Halo. Iya masuk piye? Meter musola, masjid. Kan ana kubah ana apa? Apa kuwi ya sing dhuwur ya apa jenenge? Pemancar dhuwur itu putih. Terus sak kidule ana kubah ijo. Iku tengah-tengahne.